Wanto, mama ayo, mama ayo ke suwun. Lah, Ya kita ampun. kok duwe gendakan ning kene. Mang sampai gemeter. Orang biasa-biasa nyandok. Dalam duit aku kok si gemeter dreg-dreg mang. Aja sobut kono gemeter-gemeteran. Ini bubuyutan. Oh buyutan aku. Aduh. Saking senengnya oleh ke duit. Oh. Bakale seneng ibu karo kakang ki Balik bibi. bega juga. Balik. Iya. Balik kok non bibi. Ya tuli priwen nglati langka ora. Engko bibi durung ngeliake. Nglati maning. Lati maning aku wae, botol aku wae bagian kamasian ka bibi. Atonan bae tuh di kesana. Ya wong wis biasa je. Setiap dina neluru mengkene. Tegenop Ka bibi nyusul. sapa? Lamunan ingat tengah wengi kirimi suara mari-mari kebiar kilat kaborang borong banyak matane kumacakan ngusap dada geleng kepala sing ora disangka-sangka Mas Tongklang Emane wong seduluran jarang basane teganing lara bakal teganing patine sulaya karo janji sulaya karo janji sing ora karti sebab dudu wong bakang sejati Mas Tongklang nyayang dia sarang mame putri kedingi sing karang sino mamae putra keding jalani selawase sekaruk kiri gambar watwelan pisan kaya kaca dederepan minangkane wong limpas dewe sarang mama disurmai keding jalani senajan dilali-lali beri bisa lali dililipur biklipur tanpa lawan tambah kelingan panon hutan alasan masih bocah si Ranurjana orang ngerti tentang kehidupan orang duweni pikiran apa-apa Nurjana melasakan temen si Ranurjana nasi bawang biduit ayang kene nok kakang ditega nyawang sira Nurjana kakang hanya bisa nyawang sira bisa gemuyu kakang senang Nurjana
Nurjana wis mangan. Durung kakang. Jagate panas no. Bisiwen. Aja nemen-nemen ya. Nurjana wetenge lara kakang. Kenapa? Pengen mangan sing awit wingi kakang. Nurjana durung mangan. Durung kang. Sambat-sambat dengan dia gerantang ning Gusti Kang Masud ning ramai Kang Mamuja ning ibu ingkang ngandung. Wan. Jiwa Kula menea. Menea. Dia duit beli si Iwan kunyili. justru kuwen kulaku. Beli dia duit sing esukku. Nurjana ke durung mangan kini Iwan. Iya nganten. Kulaku sing esuk metu sing omah iki doli sampeyan iki durung oli-oli aja. Lamun bisa Wan. Nurjana aja sampai kayak isun uripe Wan. Aja sampai kayak bokeh. Nurjana kira-kira seneng uripe Wan. Apa no? Aja kotor saja. Iku sega kakang. Jangan. Mangan kakang. Janok. Wetenge lara. Ya Allah. Nurjana. Wetenge lara Nurjana ben. Janok. Janok. Banget. Wetenge lara kakang. Takdir beli bisa dipungkir, kadar beli bisa dipumpang, rela mati korban jiwa. Rela mati korban jiwa, jaring basane demi membela nih kebenaran, membela nih tujuan nih, membela nih tujuan nih. Wan. Kun bodolane didol bewen. Ya durung oli den sampeyan mah. Anu ningkang kaji surma. Pinrima jar setitik mah. Ning Mas Wangna sing duwe rias penganten. Apa maning kuwen dituku den. Ning juragan Poler mana didol kanggo mangan bisiwen. Lakon jalukan kin gimana ning Bapak Tasyanto. Mas, sampean ku apa beli bisa luru kerjaan ta Mas ya. Tawakaken mana? Kang kaji surma endane masih melek beli ya. Masih Endane tuku botol aqua beli bodolan ki.
mandara. Non, apa nang? Duit beli mandara. Aduh, kita pengen tuku es laka duit-duit. Nyili kami mini bulan kanggo tuku segalengko mini bulan. Ya mau bokat ya yang dia gue ya. Kita korbe cung. No. Mangane ko dalat maning ya nok ya. Kapan Kok kakang ngarapan lur duit dikit. Bakal wis ngerecep perih kakak. Tahanan setitik maning nok. Ya, Kapan sih kakak urip seneng aku kak? Urip sengsara bae kak. Kapan nurut sana kayak batur-batur kakak? Mama yang tuh sarang mama yang ketinggalan jalan di selawasi. Sarang mama mantu gede. Aja lok digawe lamun mama wanto. Mama diane gede. Wong patrol dewek. Aja sok lamun. kakang janji nok. Kakang bakal bagai bahagia kan Nurjana. Tapi sekin balik dikit nok ya. Ya, Balik kakak. balik. Semawis kuleti sing ngabit mau. Ya, Ayo kakak. Ayo balik nok. Balik yuk bibi. Gampang. Ayo kakak balik. Sayur itu marah. Otong ngelarang. Sabar, Ayo, Bi. sabar. Pokoknya di rumah anak. Sekarang Nang koyeran no. Ora Merinding temen si kini ya. Harapana gara-gara neng apa sih? Orang kayak biasa nih bengi Juma apa sih ya? Perasaan bengi Selasa. Tapi kok Hawaii beda temen. Jaga tepeteng. kian niki kang. Ayo. Kayak nek suara ning wong. Subhanallah ya Allah Gusti. Ih, meneding. Ya Allah. Kun curiga pada demi tapak si abrul-abrul anaknya temen kuno. Ya Allah. Siapa sih nyumpang ini ya? Kasana. Kenal ning kasana. Iya. Kelingan beli sira. Kelingan beli. Sira ngemeti emas sampai pirang-pirang dari pengen sakit sira kasana. Ngemeti emas. Iya. Ya Allah Gusti. Setan dang yang merkayangan kenal ning kasana. Iya. Siapa ning konone? Hah? Ayo Kang. Anggulang-gulane ngarani kasana ngemeti emas. Naga percona. Naga percona aku. Naga percona. Iya. Siluman di Aku Gedemit sing endi? penghuni kali beji. penghuni kali beji. Iya. Kok menang apa ngarani kasana ngemeti emas ning endi sing akeh emas? Berarti sira mungkir ya kasana. Mungkin Kasana. apa? Kelingan beli sira ketemu karo wong wadon ning pinggiring kali beji. Wong wadon. Iya. Iya sih memang pernah ketemu ning kali beji pernah ketemu. Emang apa hubungannya kon wong wadon mau? Terus kasih kang gawani emas karena ning kali beji. Buntelan kah? Iya. Iku nembe gantek buka ku buntelane ku. Nah. Los gawan maning los. Yang duduk emas
dudu apa je sangkang kiok emas ya iya Toli sira janji kasana. Ayo. janji apa Ya jareku garapan nyerahkan ayam babon karo janggar. Bener kayang konon. Ayo. iya ya janji sih beli cuman jare wong wadon naucek jetek upai emas je Iya. kone jurupan cekaro ayam babon Bener. kok jempukane bakal bulan purnama Bener bengikien kasana. tapi tempo tak buka kuku dudu mas dudu apa ayamnya gaya wis tak culakan kone mata kurungi Ya kudunya ayam dikit. Sabi si ayam kogakun kuda dimas kunu kasana. bener ya ayam dikit Iya. gimana beli ngomong bener ya lo seperti was ayam tak keculakan Sira pengen seneng beli nih urip dunyane. Ayo. ya pengen sih Ya wis mene ayam babon karo janggare. Ayo penek kaken. Ari janggar melangka anaga ayam wadon mung ya wis melayu langka Dudukun kasana cari ayam babon wadon orang anak ira. la ilaha illallah Muhammad Rasulullah Anak sira kasana. Ayo. pakai merinding kabeh Ayo. ayam babon jaluk anaknya kita Sira wis kanggo ngucap janji karo wong Kalibeji. Mulane sekian tanggung resikone kasana. setan curi Iya. sing arane wong janji ku kudu ana buktine lo siku kapan maning buntelane ke Wah. Ya beli bisa kasana. hari dia kesira mah buntelane mana Bukan salah sira. salah ngucap kasana ku bukat kita mah ayam babon ku dudu anak ayam wadon yang lo cari ayam anak ketek candak maning Lamun sira nyerahkan anak wadon, buntelan kunda di emas berlian kasana. ora wis ora sita pengen sugih ga ora wis los gawan mana buntelane mah Ayah beli bisa. Bisa kasana. Ayo. beli bisa priven sih maneh Sebab sira janji karo aku. ku temen gak kita ora sugih ora apa wis mana ayo mana pada kali Lamun sira beli bisa nyerahkan ayam babon, berarti sira kudu tanggung jawab ngadep majikan. ya Allah Gusti Ayo. ya. Ayo. Tolong gak tolong Ayo. tolong Hang? ya. Iya. Ajak kesuwen di Ayo di kasana. dibawa ke sana di dicanda Ayo. dicanda. Ayo. Ada. Ayo. Ayo digawa kasana di. Ayo Kang. Ayo. Ayo digawa di. Mak. Makasana. Mak, Nurjaya, Mak. Masana. Sepi baik. Nurjana balik, Mak. Mendia. Mancing lo. Rumahku super baik wongku yang dikelesan lagi lara baik. Denengan sepi, Bibi. Iya dong. Mak, Caruk latin bokotan lagi nih pawon. Masana. Wongku dolan baik. Mak, Nurjana balik, Mak. Kalau Kakang Nurjaya, Mak. Buka sana. Ih, Nok, ana beli, Nok. Bibi. Nok, ana beli. Sepi, Bibi. Sepi. Ning guri, ning kamar, ning
Ini wong mendi. Mendi ya. Lati. Mas Ana. Mau aku lagi blenger ndas aku lagi lara. Ana beli nok. Kakang, Mas Ana langka wis tak latih guriku. Lagi majengan apa sih Mas Ana ya? Wong maunya lagi lara ndas. Ya Allah. Lah ka wong ning jero ku. Langka Bibi. Langka. Ih Mas Langka Ana ibu sih. sana-sana aja langka. Mak. Aduh. Nok, Nun. tilangan niku nok. Apa kuno? Mak, Mak. Mas Ana, Mas Ana. mak tangi mak. Mak, Mak. Ih. mak, Mas Ana. Mas Ana tangi mak. Turunnya aja nih kene mak. inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sing bener ga Mas. Masa nelayan nok. Sambat-sambat kadegrat tangi Gusti Kang Masud mimeteni ajalak digawe lamun Mukus takdir ora kena dipungkir, kadar ora kena dipungkir. Ninggang temen nasib sing kebangetan sing ora disangka-sangka. Ngepeni Mas Tongklang sarang Mama Ayu keding Mama Dian Mama Wanto Mama Yanto keding minangkane wong patrol dhewek kajalali selawat senajan dilali-lali bibis salali dinilipur ora kelipur gawe gagas ning pikiran gawe ewe panggali gawe ewe ning panggali aduh ampun sing ora disangka-sangka sing ora dinyana-nyana mimepeni Nangis dok.
Tangki Mbak, jadi gerakan Mbak. Tangki Mbak. Tangki Mbak Santa. Siwan. Tarikan sana ke Siwan. Stop. Usah jadi tangisin no. Mati aja ditangisi bae no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Partri. Apunten Ki. Terus terang rasa sapandurat batineng agrantaka sesampune rawuh dumateng arsanipun sampeyan rupaning sampeyan sekeluarga lagi tawan tangis. Kiai. Gudong nibas ngapai gawing gagas ning pikiran gawing gagas ning atine kang tongklan mimet beni maselawase sanes mawon kula niki turut campur dumateng masalah rumah tangganing sampeyan. Sebenarnya wonten kedadosan pun apa Ki? Tiang sepuh kula ninggal Kiai. Ninggal? Mati? Inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Dadi sing ninggal wong tuaneng sampeyan. Nggih Kiai. Kawitane apa? Lara konon mitaunan bukan? Boten Kiai. Bokatan tiba kesandung asale. Boten Kiai.